Nggih, kanggo nggugah swasana mrih regeng tuwin gayeng niki langsung mawon kula nyuwun jumenengipun diajeng Diwang Prabawati dalasan diajeng Puri Ratna. Cepotnya sing gayeng ya Mas. Yuk. Hei hei. Yo. Wilujeng dalu diajeng Iwang. Sugeng dalu Pak Budi. Wilujeng dalu diajeng Puri. Sugeng dalu Pak Budi. Wah, jan tenan kok sinden loro iki jemenake. Tuku bawang diwadahi tumbu. Saiki Iwang awake saya lemu, tapi tetep ora ngurangi daya tarik. Nah, lah iki tuku lemari nggo wadah baju. Mbak Puri memang wanita yang paling ayu. Matur suwun Pak Budi. Iki katimbalan sowan ana ing desa Ganduk. Ayu. Monggo atur-atur salam riyin. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya para tamu ingkang sampun rawuh. Nggih, meskipun suasananya hujan. Rada nyekemes, rada nyekemes Mbak Puri. Tetap semangat. Tetap semangat. Walaupun nyekemes tetap semangat. Iya, betul. Menghibur warga masyarakat Desa Konggan. Yuk, lagune napa? Ayo, ayo. Yuk Kusmar. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya.
eling kancane lapan semono yen ora guyub rukun seneng atine rasa kangen wis bisa mari rasa sedih durung butuh tadi rasa kangen wis bisa mari matur sembah nuwun Mbak Urit Telasan Mbak Iwang